Gara-gara rayuan. Check it out. Anggita Fitri, Angge Emi, Barini. Janji wulan telu ngadeg ning penghulu. Kita wong loro wis saling setuju. Bapak Amdi. Tapi kenapa sekian tega sampean tekan ngomong di sidang. Janji nih sampean jarenggo temenan sehidup semati kita bebarengan. Tapi nyatane cuma ning lambe sampean ngepegang sayuane. Apa sih? Apa? Kalian dah? Apa lagu buruk mungkin? Lakan kanggung jawabe. Aduh, ora fokus. Harus fokus. Gara-gara rayuan dah. Gara-gara rayuan. Sing wong aran gara-gara rayuan tergantung karo wong enom. Iya bener. Iya. Aja lokmon ini wong lanang sing selalu disalahkan. Padahal wong wadon ngono juga ada kesalahan nih. Jadi sebagai wong wadon kudu nurut karo wong lanang. Ngerti? Dirasane isin gagal kawinan batur sekampung wis nang siaga. Gara-gara rayuan lanang hidung belang entuk manisi disepan dibuang. Ayo mimpi kaji ukur no kawan. Tukang rayuan, rayu tukang kredit. Gagal kawinan janji sampean jarenggo temenan sehidup semati kita bebarengan. Tapi nyatane cuma ning lambe manis ngomongi manis rayuane. Langkah kasih sayangi langkah tanggung jawab. Anggita Fitri, Buyang Gaya Isan, Bayu Emi, Papai Aldi, Pak Agung, Papai Rizky. Dirasane isin gagal kawinan batur sekampung wis nang siaga. Gara-gara rayuan lanang hidung belang entuk manisi wis sepan dibuang. Nangis ning jero ati gagal kawinan janji wulan telu ngadeg ning penghulu. Kita wong loro wis saling setuju. Tapi nangapa sampean tega sampean tekan ngomong bisidan. Langkah kasih sayangi langkah tanggung jawab. Oke.